Gak jogete gantian Mas Dodok, jogete gantian. Ayo. Nganggo mic Sewu. Jogete gantian, Kedai ngoten kersane mboten tumpan tindih wonten babakane kiambak-kiambak. Lah ngeten kan kepenak to mo. Kae sapa kok dagelane kok ketok rapi, joget ya siji-siji parade. Ya alhamdulillah ngeten iki napa mulai dipirsani para pendidik-pendidik yang mempunyai IQ di atas rata-rata, cerdas-cerdas luar biasa. Murid-murid, siswa-siswa. Siswa-siswa ya juga istimewa luar biasa. Wali murid kompak dengan sekolahan sini luar biasa loh, Penonton sekitar. Penonton sekitar juga hadir. Kayak kok nesu nyapa to, Ke? Hei, siluman gonggo. Kowe nyapa kok ndelik ning kono kowe? Oh joget. Pengen diteruske. Oh, jalan jenggleng. Kowe ora ngerti iramane musike iki dipasne. Dadi iso ngenok ngono lho Mas. Nok iki tak gentak jleng ngono. Dicontoni Mas Dodok sik, Mas Dodok sik. Ayo lanjutnya yuk. Ya. Yuk. Janjane kowe puter urung Genjelengan. Dicontoh nih. Contoh nih Pak Dok. Yo genjelengan. Penake kayak ngono. Ayo. Selakeri ayo. Hei, lo. Terus semangat. Ora apa-apa. Sik jajak kendang tok, tantuk. Jajak Pak Dodok. Yo jajak kendang tok. Masalah wingi, Pak. Ki melatih kekompakan. Jajak joget entuk. Oh, penake kayak ngene. Penake kayak ngono. Karek muter bokong satu kali puteran langsung maju mak blek. Mosok angel to, Met? Diputer sik lagi mak crut ngono yo. Ora sanggup crut. Oh, gak sanggup crut ya. Aku biasane crut sik. Ayo entuk. Ahe. Urung ijek. Yo. Urung ijek sik. Ijek palang. Lo. Urung. Ayo Pak Dodok. Kowe lho penake kaya ngene. Aku iso lho. Iki lho, dalange iso. Cobi. Hei. Lo. Penake kaya ngono. Ini dalang profesional. Wis gak usah repot-repot. Lah nyapa? Wis gak. Gak nyapiye to, Met? Kowe digambli kono penak. Nek iki aku wis gak gumun iki rombongane kono. Lho, berarti kowe apa emosi karo kene? Apa nesu karo kene? Ya iya no. Lho. Aku wis tuwek isin lho, Dok. Ngene iki gak sembarangan wong tuwek gelem lho. Lho. Ngene iki totoane iki harga diri. Harga dirimu ning kene nek kowe dina ki ranyang ra ditanggap SMK PGRI satu nganjuk merongos Kowe kowe. kira bengi iki aku ning kene, Dok. Lah ning ndi? Lho, dobel. Lho, dobel tanggapan wayangan. Waduk gongseng, We. Tanggapan wayang mancing no. Lho.
Mancing kok mbok umukno ki piye Ya to? dibacotne sik ya, bacotne sik ya. Aja mentang-mentang karo Ah, dalan. ora kudu joget. Masa depanmu karek dalan. Lah kuwi lho. Gak, Wis sampe Delok delok to. Enak koyo ngono lho. Tok tok tok. Aku par ayo. Tutuk. Totak-totak. Enak koyo ayo. Iki kompak-kompak. Kowe ra kok. Ayo. Dadake. enggak aku gak dikei. Ya lah, aku tuh dini kene apa? Kowe iki wong menungso urip, duwe agama, janganlah kamu berpikir suudzon. Aku di mana-mana selalu mbok sakiti. Suudzon gak baik. Sudah ambune kok ngene to. Ngapa? Dikei. Sumpah, Sumpah. Dosa Lah ki apa dagelane teko dosa ki lho jane apa lho? lah kadung ngono. Mas, pisan dah. Lah, ngono lho. Yo. Totak-totak, bang. Totak-totak, bang. Wis. Mas, wis. Totak-totak, bang. Totak-totak, bang. Totak-totak, bang. Totak-totak, bang. Mas. Bang. Totak-totak, Mas. totak-totak, totak-totak. Tak getak. Lho, tak getak. Tuapuk iku. Oh, gak ambuh eman lho karo. Presiden arep mbok ojreng. Jeng nganggur. Jengglengmu kok milih sing ayu Jengglengmu kok milih sindin? Hidup adalah pilihan to. Ora dikei nesu, bare diimbui kok nesu lho. Malah nesu treng ladene kowe iki Eh, susah. pisane cukup nak kaken lho. Nyapa? Misanan kita bingung. Lah misanan apa enek misanan? Piye to kowe? Dintekne ya. Nyuwun sewu kula jelaske. Piye. Pancen bocah nek lahire, Pak. Heeh. Malam Minggu Setu Paing. Nggih ngeten iki. Lho, malam Minggu Setu Paing. piye kuwi? Lah mau lahirane ra urut dhek. Kok iso ora urut? Ngeyel ae kowe. Lho saestu lho, Pak. Ah. Niki kuping mawon kuping selekan lho, Pak. Lho, masa to? Nggih. Upamane piye, Pak? Dok? Tandane nek kuping silikane angger didemek mesti jerit ya kuwi silikan. Desa, ceken. Ora kupingku dhewe kok. Oh, kuping dhewe. Oh, asli. Asli no. Berarti kuping asli. Kuping dhewe. Wah, silekan, Pak. Lah kok iso? Lah ngomong, aduh. Kowe nyilek sapa? Kowe nyilih sapa? Nyolong sapa kowe? Nyolong Eh, sapa? baleni dah. Kuping kecil kok. Lho, nek kuping silikan ki didemek mesti lara. Iya. Ki lara apa ora? Ora. Asli. Kuping dhewe kok. Kuping dhewe nek iki Cel. Aduh. Lho, silekan. Oh, silian Silian. kuwi. Kuwi Silian. silian. Nek Pak Dodok ora. nek kula mboten. Desa, ceken. Iki ya silian. Asli ra lara. Urung. Nah, tak tinju cengelmu kowe, wani kowe. Ki apa kowe? Ki apa? Sapa sing ngapain jewer aku kan delok. Ora usah delok-delok, gue anggap aku percontohan apa. Ah, Pak Dodok menangan. Itu nih. Lho, nesu. Ki lho jek sakti lho. Ayo ndang kowe, Iya, wis, iya. ndang. Bareng kok. 1 2 3 4. Ya. Ya, Mas. Janjane kowe ning endi galakamu. Ayo ikuti ramane. Hei, hei. Hatiku susah. Oleh kencang karena wanita liya. Oke. Ya, luar biasa. Umpak aku asline. Kompak. Ngene iki lho Mas Yoga ki ngene iki. Anu. Ora kaya yogamu enek dagelan munggah dintai. Lho. Apa enek to? Niki nggene niki. Oh, iki yo duwe yoga. Gadah yoga lagi mbangun saulan lho Pak mati pletes. Nek iki enek jenenge Sanggar Seni Astabrata. Kuwi labele namane apa? Sanggar Seni Suka Melarat. Lho, Weh. niku wah, kowe iki Suka gawe Melarat. anu asma. Ngawur. Asma ki Narya Japa lho, Mas. Lah iya aku tak ngene Arta Dawa kok. Arta Dawa. Arta Dawa berarti duwe dawamu ngene. Lah iki karepe rezekine men lumintu ngono. Alhamdulillah Pak Dodo. Inggih Mas Akbar. Dipertemukan kembali. Nggih, alhamdulillah. Derek syukur marang ngarsane Gusti dalu menika pinaringan sehat walafiat. Iya, alhamdulillah. Panggih kali Mak Cange, Mbak Limbu, Leres. Mas Dalang Akbar, Heeh. dalang muda Amin. yang luar biasa. Amin. Tanggapane lumintu banyu mili istimewa. Amin. Lagi mlebu mawon mau panitia sambutan istimewa Mas. Istimewa nggih. Langsung dilebetke kotak medal. Kotak medal.
Teng mriku enek dispenser, Dispenser, kopi, teh. kopi, teh. Ya wis sampean unjuk. Ampun. Sing kopi apa sing teh? Kula nyuwun sing teh. Soale eh. awake ra dianget. Heeh, terus Bareng dispenser kula penyeteh. Kopi mriki kok modele kados angin nggih, Pak nggih. kok iso? Medele hawa tok. Kuwi entek. Kok iso angin piye to kok. Ya enak kopine. Kopine Jos ya. lali paling ra kei gula. Lho. Wah itu ya. Ning ora masalah, main teng rumah sakit di Rumah sakit gundulmu tak tapuk kowe iki. SMK SMK PGRI ngawur jero rumah sakit ya. Wong sing ngomong iki kowe kleru, dibenero kakak kok malah Maida. Lah iya. Dengarkan dong. Iya ya. Aku iki gedhe ngasine mek iki. Iya Lho, apa? Oh Piye, ngerti piye, kono kuwi mau berangkat udan to, Mas. Berangkat udan. Ndek malah ninggal kula kok. Komet. Nggih. Padahal sampean ini sak grup sak rombongan iso ditinggal piye ta? Lah duka iki kanca ning musuh asine. Oh. Akhirnya kula montoran ki ambak king Bojonegoro dugi mriki. Montoran dhewe. Montor kula gas awit kali tidung mlebu temayang kula gas. Ajeng mlebu ngandut anu napa waduk. Waduk. Waduk pundi niku? Ane Simantok. Simantok. Wah, kula gas. Kula nikung. Temuriku enten wit to, Pak. Kula Wit. gas. Heeh. Minangka kula tanggung jawab aja sampe kula keri tenggene SMK PGRI 1 Aja nganjuk. ngantek teko telat. Aja sampe teko telat. Enek wit. Wit kula gas tuwrak. Wang. Jenenge cah nomok tanggung jawab ora kaya kowe plincat-plintut loro kaya nyulok kodhok. Lah kok nabrak wit kok isih teko kene. Lho, ora masalah to wong kene tanggung jawab kok. Lho kok wit. Tembok Wit kowe iki. wit mbok beres kok. Tak beres ora masalah aku. Lah kok wit. Wite lo cilik samene. Tak guas empot ngeten. Kaya Rosi aku. Cilik. Cilik. Ngono ki wite disikno sik. Kok ora surprise. Wit cilik kok sombong. Ya ora masalah, sementing kan kene Aku tanggung lho jawab. saking banterku, Nyapa? tak utamakno nganggo SMK PGRI 1. Tak polno. Wah, ya mbok polne Saking bantere ban mburi gak iso nututi ban ngarep. Lho, Piye? Aku Sik. Kuwi ora masuk akal. Jenengan Nyun sudah sewu. mboten? Nyun sewu. Gak Jenengan- masuk akal to? Mboten klarifikasi, Mas. Pak Dodok, Rene, awake dhewe main ning kene iki cocok lho. Nggih. cocok Di piye? dunia pendidikan. Nggih. Aku guru, Pak Dodok guru. Leres. Lah kok iso ngarep? Mbak piye emang saking bantere Saking bantere kendaraan, wedi telat? wedi telat Piye emang ban? ban mburi iki gak iso nyelip ban ngarep, Mas. Wis saking aku prikel kok Ban guri ra iso nututi ban ngarep. ban ngarep. Yo ning ndi ngono to yo. Lah iya saking banterku, tak- ngeyel kok. Anu, no sunio. Apa? Jayan. Kowe ngomong ngono kuwi wis kodrate ngampek tirone. Bajing ora ngarah ban mburi terus nututi ngarep nang ngarep ora mungkin. Ngono to? Wis kodrat ki nodrat saking ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah, ya maaf Jayan. Kowe arep apa banter, arep apa alon, kuwi mesti ban iki ning guri ora iso kok nututi tekan ban ngarep iki. Lah, Gak masuk nggih. akal to. Niku kan sudah hukum Heeh. Mercedes. Fisika. Mercedes BMKG. BMKG pengen ngecek apa kowe gempa Badan bumi Meteorologi, Badan Meteorologi. Alah. Badan meteorologi Ya. geofisika. Heeh. Apa? Badan Meteorologi, Fisika. Ya wis kowe cah goblok aku. Ya kowe dicekakno dibenero ya. Main teng SMK PGRI. Wis ora sing ngarani tengah pasar ya sapa? Seneng ya Mas Dodok ya. Lo seneng, Mas. Alhamdulillah. Estu. Silaturahmi kali guru-guru mriki. Nggih. Murid-murid mriki. Acaranipun Acaranipun Disnatalis. Disnatalis kowe radang kowe Disnatalis apa njajal kowe nek paham apa ora kowe? endi bete? Disnatalis kok takok bocahe Ngerti ora? SMK. Lis. PGRI 1 Nganjuk iki duwe gawe. Lah tak celuk, Lis rene Lis. Mesti acarane Disnatalis. Lah iya sing endi bete? Kuwi ora bocah. Apa to wi? Kuwi bentuk. Bentuke piye kuwi? Kok Mas sampean jelas kok Mas wangel. Mas. Disnatalis. Nggih, napa? Natalis dari kata dasar Natal. Oh, nggih. Natal itu Tanggal abang. Yo tanggal abang tak koprok. Sik ta urung bar. Natal itu artinya lahir. Mula nek anak hari Natal kuwi kelahiran Isa Almasih. Berarti- Nek Disnatalis berarti hari lahir, mengeti hari lahir utawa ulang tahun. Ulang tahun. Sekolahan SMK PGRI 1 Nganjuk. Berarti hari Yo, ulang tahun. Jawaban akademisi ngene iki lho. Oh.
Hari ulang tahun. Aki Yune. Hari ulang tahun. Aki Yune Selamat Joko. buat Pak Hari. Kok selamat Pak Hari gitu? Astagfirullahaladzim. Ngene iki memalukan lho, Pak. Ngono kok Aku isin. ngono kok yo mbok jak. Ya sing murah aku tok, Pak. Murah tur gampang dihapusi Gampang ya gitu. dihapusi. Wong aku ngene iki godhokno mie budal, Pak. Budal. Mulane sampean ra ngerti ta keluargane Komet kaya apa? Keluargane Komet kayak apa? Gizi buruk kabeh. Ya ora awake dhewe iki wong loro bersatu, awake dhewe iki grup. Ora guyon-guyon. Guyon-guyon. Anakku ya lemu. Lah seneng meloro cilik ngono kok. Lemu wetenge dak. Ya kowe nak ngerti mbok omong. Omong piye? Lah piye ditanggap kok ya omong apa? Nggih menika adicaranipun nggih Mas, Nggih. Sis Natalis. Sis Natalis. Atawis Ambal Warso ulang Betul. tahun. Ulang tahun. Yang ke-40 tahun, 45 tahun. 45 tahun. Nggih, mugi-mugi Heeh. napa menika SMK PGRI 1 Nganjuk Betul. tansah berkah, Amin. maju, Amin. kreatif, inovatif, mencetak anak didik yang bisa memajukan Indonesia Raya. Amin ya rabbal Amin. alamin. Lulusan-lulusannya menjadi yang bisa mengharumkan nama alma mater. Betul dan juga mencetak prestasi terus. Amin. Pokoknya SMK kini luar biasa, Mas. Heeh. Apa meneh jurusannya nggih kathah. Kata nggih Pak Dedek nggih. Nggih. Ada Rejoso terus Hah? Kediri. Hah? Jurusan Jurusannya apa? Maksudnya orang ki ngono. sekolahan apa terminal to, Den? Stasiun bus. Iya. Paham. Jurusan ki prodi. Prodi program Program studi. Ngene iki lho nek ra padha gurune ya, Mas ya. Mare aku betul kuliahnya biar nangon terus itu. Lah nyapa kok angon? Wedhus ku ra umum. Pedhus mulu Wong-wong piro? paling ndek 3 4. Lah aku rikur kok. Piro-piro? Rikur. Lambene lho kaya kena kobongan rorikur. Jurusannya program studinya banyak. Nggih. Nggih, kados jenengan kan jelas, nggih Iya. guru ngastoni guru Heeh. di samping dalang. Dalang kok guru tuh? Nggih, dua-duanya kan bersinergi. Ah, serakah. Guru yang bisa mengembangkan nggih menika dunia wayang seni itu kados Mas Akbar, makanya luar Gak biasa. serius takoki. Guru bahasa Jawa. Mosok tenan ya? Nggih. Nek dalang gak guru-guru, Mas. Betul. Loh. Yo kan semakin banyak kita mengabdikan diri Ayo, kepada masyarakat umum, ya toh, kuwi Ayo. lebih baik. Pikiran Ngabdi tok. ning seni budaya, ngabdi ning wayang menghibur masyarakat. Nah. Ngabdi ning sekolahan, ngabdi ki tanpa pamrih. Kok Oh. iso Oke. nek guru-guru dalang-dalang. Di samping guru beliau juga menguri-nguri kabudayaan Pak Dodok Jawi. ya ngono. Kula nggih guru alhamdulillah. Oh. Nadano guru tesih SD. Sik. Nggih. Mundur, Mas. Nyapa? Ngomongin. Nyun sewu. Heeh. Mas Akbar Heeh. guru bahasa Jawa. Ayo no, Bahasa Jawa asli nggih. bahasa Jawa asli. Ngajar di mana, Mas? SMK 2. Oh, ini ki nyun sewu lho nggih. Iya, iya. Kula bedheki. Bedheki basa Jawa. Bahasa Jawa. Dajal apa? Basa ini alus mawon. Alus. Mbae ora iso mlaku mergo mbae angel ngadeke. Ayo. Mbae Basa alus. ora iso mlaku, Heeh, Mergo? mergo simbah angel ngadek. mbae mboten saged melampah, mergi mbae Mboten saged jumeneng. mboten saged jumeneng. Salah. Mbae mboten Wong saged. ngene kok guru. Mbae mboten Guru saged. bahasa Jawa. Basa Jawa lho, Mas. Alah. Lho nek aku ya apa? Mbae mboten saged mlampah amargi mboten saged jumeneng. Cak, keliru. Amrat jumeneng. Amrat. Apa sing iki mau sing basane apa? Simbah Simbah ora iso ora iso ngadeg, ngadeg. ora iso mlaku Mergo mergo aku perkara angel kayak ngadeg. ngangel ngadeg. Iki basa Jawane apa? Apa? Ah singkat wae kedawan iki mau. Apa? Stroke. Oh, ibu cah monopoli gitu ibu cah iki. Basa Jawa telek. Telek iki. Angel nyapu kok mboten cokot mlampah. Lah, Lah, iki wis jelas positif stroke. Lagi stroke. Boyo bahasa Jawa ki sing genah sing Ya, cocok. Jajal Mas, kula bedhe setunggal. Napa Pak Dodok? Nyuwun sewu. Ibu berangkat teng pasar, Heeh. beto duit 50.000. Heeh. Dugi pasar. Heeh. Ajeng bayar, duit kantun 20.000. Basa Jawane pripun? Sik tos, alon-alon sik dawa men to, Dok. Sik. Ibu ajeng Pancen berangkat teng guru. pasar. Ibu mau berangkat ke pasar. Ibu bidal teng pekan. Membawa uang 50.000. Betul. Mau Arto. beli, ketika mau bayar, uangnya tinggal 20.000. Beto artos 50.000. Salah, Kok iso? salah. Berarti Kowe apa, ya? kowe apa? Ibu beto 50.000. Ibu Kantun kalih dosa. Salah, betos arto 50. salah, salah, Apa kuwi? salah. Lah apa? Duitnya hilang.
Piye to Lah kuwi? timbang kowe stroke mang apa? Wo, kowe bales to. Bales to, Pak. Gedean ora cetha kabeh kuwi kok iso. Heeh. Teng mriki Mas, nggih to. Heeh. Nyuwun sewu Iya. anu Mas Akbar. Piye piye? Kados jenengan kan mboten langsung sukses ngeten iki. Nggih nggih. Dididik mulai dari SD, SMP, Betul. SMA. Heeh heeh. Makane wonten niku unen-unen Mas, Piye? tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Betul. Estu niku, Nggih. wong ki sak apik-apik wong kuwi luwih apik sing ilmune dhuwur insyaallah mangke bermanfaat. Soale niku ilmune mboten ngalah putus pahalane Mas. Kados ngoten niku. Sedekah jariah, ilmu bermanfaat, anak yang soleh. Iki Betul. pahalane gak ngalah putus. Tuntutlah ilmu Sampai ke negeri Cina. Lah kowe teko Rejosoe kok bingung. Oh teko Cina. Kuwi unen-unen Mas, Itu paribasa, peribahasa. peribahasa. Teng hadise wonten ngoten niku. Wah, Cuma kula mboten unekne, mangke kula malah salah kepaham. Lah padune ra iso. Kok iso? Tuntutan niku sampai ke negeri Cina. Ya ya. Paling gak wae dhewe ndongakno ya pantun sithik-sithik kan ya iso. Pantun pantun Nggih. sik ya Pak Dedek. Mangan gethuk ning ngarep omah. Heeh. Kalau bakul es. Ya apa kok ngurusi bakul es ki nyapa urusanmu kok so. Ya. Mugi-mugi SMK PGRI 1 Nganjuk tansah barokah Allahumma. Amin. Amin. Tuku gethuk ning kutha Kediri. Ya. Mugi SMK PGRI 1 Nganjuk tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Kowe ndang pantun sing apik, Mas. Pantun. Iso apa ora? Di anu Anu tuku gethuk. Gethuk wis tak nggon kok mbok tuku neh iki kondi to urusanmu kowe iki. Mbok yo sing cerdas, interaktif, kreatif, inovatif ngono lho, Mas. Ya batinku gethuk sak lapangan yo akeh kok yo. Ayo, Dang. Ya. Anu dieman-eman nggo golek duit. Duh. Terus Pak Lukman jaluk duit. Kowe aja modelmu unggah-ungguh tata trasilo adabmu dijaga, Mas. Lah kowe yo duwe Lah, kowe Pak. ngomong Pak Luman, kowe apa wis ngerti piyayine kang pundi? Pak Lukman kepala Kepala sekolah. sekolah Lho. DRS Haji Lukman Nggih, toh. MPD. ngerti apa ora priyayine sing ndi? Piyayine sing pundi? Menika. Di. Ha. Handi kok. Menika lho pitu sing dalu Pak Lukman. Cirine apa? Anu ngangge peci, Nah, terus nggih ngangge rasukan. lho iya masa ora klambenan ki omonganmu kok iso. Batik, batik. Batahe. Batik nika le, Pak. Ha. Nggih, menika wilujeng dalu Pak Lukman. Ha. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Heeh. Nggih. Niki kepala ingkang luar biasa lho, Mas. Luar biasane pripun? Menika ingkang ditresnani para guru-guru, para TU ki para pendidik nggih, Wah, Pak berarti Lukman. niki guru sedaya niki. Lho. Guru sedaya piye to? Ya ora ana penonton umume barang. Enten sing saking desa mriki Oh, mirsani nggih, nggih. wayangan. Gratis niki. Gratis. Wah, tepuk tangan buat SMK PGRI luar Luar biasa. biasa. Ini gratis loh. Iki nak gak ngono dikarcisno. Hmm. Malah repot iki Repot. gratis. Kula- Tinggal menikmati deh ngono. Alhamdulillah, aku ngomong ngono iki minangka apa to, Mas? Apa? Beliau Bapak Lukman menika ngasta dados kepala sekolah ngantos 3 periode. Heeh. Oh, saking ditresnani kalih guru-guru lan murid-murite. Oh, Ora kaya kowe nyapa to, Pak? nyalon RT ra dadi nek kok kowe. Meh jane ya. Kok iso meh? Gara-gara ya lek kuwi pengkhianat. Nyapa lekmu pengkhianat? Nyapa kok tekan like barang? Ya iki ya kene kadung gua 50 ya diundaki 100 sih. Mosok RT undak-undakan. Piye RT kula bengkoke 40 hektar. Lho. Tenan apa ora? Wong RT kok akeh Nggih. men to. Lho piye to wong desa kaya raya. Lho kok lho. Kaya raya. Kaya raya kok kowe jek ndagel, jek melo dadi pelawak nyapa kowe? Ya ya aku madani awakmu ngono lho dadi seimbang ngono lho. Ancen ulo tali pijes ki omongane lunyu, Mas. Lunyu. Nggih. Wong guru-guru nyatane awake dhewe sak panggung ya ora? Ya no. Iya. Ora guru ra pathekan aku. Nesu. Lah nek kula napa ngomong-ngomong kalih Mas Akbar ya penak nyambung. Ha penak ya mbok omong karo kono wae. Piye. Pripun Mas pawartosin jenengan? Alhamdulillah sehat. Pripun pawartose Pak Dodok? Pikantuk pingastu panjenengan sehat walafiat Mas. Amin, amin. Alhamdulillah. Ngomong-omongane wong lamis. Terus Teng SMK mriki luar biasa Mas. SMK PGRI 1 luar PGRI. biasa. Gedunge ya apik tingkat. Gedungnya hebat. Dalane ya apik-apik, gurune ya wah sumeh-sumeh gapiak semana. Sekolahnya bersih. Bersih saestu. Guru-gurune sumeh, murid-muridnya tanggung jawab luar Nggih, biasa. leres. Ngeten iki nek bersinergi antara guru dan murid padha rukun insyaallah SMK mriki tambah maju. Nggih Ah, mboten? betul. Ngono. Heeh. Kowe kok meneng ae muni to piye ya? Ora lho kowe kok omongmu karo kae kok. Omongmu lho ora cocok. Ora cocok piye? Cocok napa mboten, Bu? Ora cocok lho.
Kok iso ora cocok nyapa to, Mas? Lah wis karuan ket mau ngadeg kok ya takok pripun Mas pawartosipun. Wis karuan apik iso ndalang berarti sehat to. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe, Mas. Lah kuwi sing lamis ki sing gak oleh. Wong ki sing real. Lah kowe ngerti apa tentang SMK kene? Alah, SMK kene ta? Iya. Ini SMK PGRI yang sangat luar biasa mempunyai ribuan murid yang ada di sini. Piro muridé? Enek kurang-kurang 1000 pokoknya. 1000 luwih tadi. 2000. Aku lho ngerti. Nyontoh catatanku. Loh, No catetamu apa? Kowe sing ora ngerti no kok. Pak Komet, Pak Nggih. Dodok. Siap. Niki selain panjenengan bintang tamu yang dihadirkan juga Mbak Prigel, Oh, nggih. Pangayu Anjarwening. Kersane. Cocok. Kita jumenengkan. Nggih, panggil. Kita berdirikan. Apa ora iso ngadeg dhewe? Ayo disepotin. Mas disepoti di MC ini kaya orkes-orkes ngono kan yo kena apik. Iya. Jajal suara orkes. Yo, Ya. Kowe nyelok artis apa tukang ojek to jane? kalau golek Pak Supriyadi lho. Supriyadi gundulmu ngono Mas Supriyadi. Ayo disepoti, Ya. sapa? Di MC nih, di MC nih. Oke, baik saudaraku, SMK PGRI satu Nganjuk luar biasa. Malam ini kita hadirkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada pesinden asli Jawa Timur toh. Siapa dia? Yang satu ini istimewa buat Anda semuanya. Mas, kuwi guyu ya kena Mas, tapi guyumu ki ketok elek Mas. Kedawan. Guyu ki cendak wae. Lah, kan. Sithik wae. Aja dawa-dawa, sithik. Baik, semuanya yang hadir. Ada salah satu presiden yang sangat luar biasa. Siapa dia kita sambut sama-sama? Yo, ada si cantik. Apa nerone aku ra iso. MC malah kaya kucing asma lho weh. Jare sithik ae cukup. Pasti aja dawa-dawa sithik sedengan-sedengan. Ada Prigel. Apa kuwi? Prigel. Tak tuapuk. Lah cepel. Cepel. Prigel. Pri. Iya ya, lah iso dhewe ra nyarno dhewe. Bantah. Bose dalu ki Mas Akbar. Iya, makasih, Bos. Ada Prigel. I love you. Yo, asal prata. Monggo Mbak Prigel aturan ninggal wontene kanggo pripun ingkang rami arsa tidak mriki monggo suka-suka Mbak Prigel datang menontonnya pada suka wayang kangelan Akbar sa-Indonesia sing paling anyar. Selamat malam Mbak Prigel. Sugeng dalu Mas Dodok piye kabare sampean Mas? Alhamdulillah sehat. toh, Masya Ya Allah. Tambah ganteng. Aku gak Jawa. Nyapa gak Selamat malam Mbak Ayu Prigel, Pangayu Anjarwening, Wilujeng dalu. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali ya Yu. Selamat malam Mas Luar Akbar. biasa tambah langsing. Oh, terima kasih banyak sampean tambah ganteng. Ayo wis suwi. Alhamdulillah, matur Ayo, sembah Salaman nuwun. karo ki. Mas Dodok, sampean mantep kok kene jam piro, Mas? Mau dugi mriki kisaran jam 09.00 Oh, jam 09.00. Nggih, Terus nitih apa mau? Mau pedah motoran ditinggal niki kok kula Oh, wau. Oh, ditinggal. alah. Mbak Prigel, Mbak Prigel. Dalem sayang Ayo piye? jenengan sampun dahar. Alhamdulillah Dugi sampun. mriki jam pinten? Kalau mau jam sedoso Mas Akbar. Alhamdulillah. Menika. Mas Dodok iki tambah gendut tapi tambah Imut. ganteng, tambah imut. Alah, Wah, gemes aku. Bocah ki ra Jawa iki. Main nang sekolahan lho, Nyapa ta? Loh, enek Mas Heru barang, Mas. Seru enten. Ya Allah, selamat malam Mas Heru. Sugeng dalu. Tanda Ya Allah. kasih sayang kakak adik. Iya. Kakak adik. Sik to, aku nang kene merasa disabotase. Kok disabotase? Nyapa ta? Nyapa to? Kaya-kaya ra ketok aku. Lho, kok ora ketok piye? piye? Lah iki wis disalami, kono disalami. Sampai Mas Heru lho disalami. Heeh. Lah aku kok gak ketok.
Mbak Prigel apa kabar? Alhamdulillah baik, Baik. Mas. Nggih, mboten napa-napa. Sementing wayangan teng mriki niku regeng sanget. Iya, rame penontonnya ya akeh lho. Oke, Masya Allah, ora luar masalah, ora biasa. masalah. Sampai yo seneng tau, Mas. Alhamdulillah seneng. Sampun parek. Alhamdulillah sampun, sampun meng mamon. Ru melok pisan Ru. Ru. Rayah wong telu. Kowe nyapa to? Kowe iki nyapa? Kowe pengen ngomong karo dalange. Kowe pengen ngomong. Oh marah-marah. Kok marah-marah aja kaya ngono, wis rupamu kaya gua. Gua. Gua ya. Kaya gua. Berarti merengongo ngene kowe. Oh, gua tak tiketno. Nyapa kok mbok tiketno. Lah kowe lho nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih. Kowe ape nyedaki Mas Napa Mbak Prigel apa kowe wong sugih, wong mampu kowe? Syukur. Lah nyedaki kudu sugih. Ora kaya ngono, kudu menempatkan diri kowe ngerti. Wedake Mbak Prigel kuwi regane piro? Lah sing ro sapa? Lho. Kowe iki ditekoni. Ditekoni kowe roh ora regane wedakku. Sinden terkenal artis terkenal paling gak wedake iki rego larang 7,5 juta. Heeh, apa padane bojomu? Bojomu wedake apa? Pemborosan. Lah nyapa pemborosan? Ya gecekno botoe dadi. Wis padha karo FIFA nomor 5. Oh, lama. Kok ngonyek. Salam-salam dulu Mbak Prigel. Salam. Salam. Alhamdulillah. Wis sampean nggo ingon-ingon barang to, Mas? Lho. Ingon-ingon piye to? Iki. Niku dagelan kondang sing sampun misuwur. Misuwur. Pepundan leluwur. Ama pepunden. Apa Leluwur. Leluwur iki jenenge bongko. Niki kondang dagelan Cak Komet sing nganggo kelamin. Wis ora sah. Lah sampe kenal mengenal dhewe. Gak usah marah-marah ngono to, sayang. Lah aku cium sik Lena. Ulah lah kok so Cium sik lah. alah anak wong akeh mesti cium sik. Terus Wong nak pas dhewe ya didoni ya. Tuh barokah kuwi barokah. Salam-salam dulu, salam-salam dulu Mbak Prigel. nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Akbar. Nggih. Khususnya kagem keluarga besar SMK PGRI. PGRI 1 Nganjuk ya, yang luar biasa. Ya. Iki acara puncak pada malam hari ini Ya, ya Mas ya, ya. ya, Nggih, betul. alhamdulillah. Terima kasih banyak, semoga seluruh keluarga besar SMK PGRI 1 Nganjuk diberikan keselamatan ya. Amin. Sukses, Amin. kesehatan. Nggih. Khususnya kagem Bapak Lukman juga matur sembah Kepala nuwun. sekolah. Nggih, Bapak Kepala Sekolah dan seluruh Bapak Ibu guru yang rawuh pada malam hari ini Nggih, ya Mas nggih, ya. sepakat. Masya Allah sing nonton iki ora ming dari sekolahan ya Mas ya. Oh Itu ya, umum penonton umum. Ini Umum, untuk umum, ya. Mbak. Ini untuk umum, luar biasa penontonnya. Tepuk tangan kagem SMK PGRI 1 Nganjuk. Masya Allah luar biasa. Muga-muga tahun ngarep awake dhewe ditimbali rene Mas. Amin. ya, Mas, Amin. ya. Amin. Ngene iki nak nuansane pendidikan tuh Mbak Prigel pas dedek nggih. Nggih. Terus Ngene iki contone kita menggambarkan suasana kelas. iya. Ya, Terus? suasana kelas itu suasana di sekolah. Heeh. Aku guru Pak, dodok guru. Ah. Iki kudu ana kanggo pembelajaran edukasi. Heeh. Nggih, fragmen. Upamane fragmen, ketoprakan milenial cara siswa dan guru. Wong ngono. Upamane ning kene aku guru. Heeh. Muridnya Mbak Prigel, Aku murid. terus murid 2 Mas Dodok, murid 3 blekok moncrot. ya. Oke, siap. Aku dijak apa ora? Tidak kowe bekok moncrot kuwi Mang lho. Oh, alah bekok moncrot iki aku to. Wong kok gak sadar to. Ora Akhirnya sadar ora diri. dijak. Ayo Mas. Piye, Mas? Musik. Kita mulai ya. Oke. Truk, truk, truk. Sekolahan nganggo serempek. Pak Guru datang. Teng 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 teng. Blekok Wih, moncrot nyapa? apa Kowe nyapa rono kene lho. Pak Guru datang, Pak Guru Ah datang. biasanya budal ngarep sik. Assalamualaikum para murid. Waalaikumsalam Pak Guru. Aduh, ini anu ya, nak Dodok sama Nduk Prigel ya? Iya. Sini salaman sama Pak Guru. Selamat pagi Pak Guru. Pinter. Pagi Pak Guru. Pinter. Aku gak telat toh, Pak. Enggak telat ya. Lah kok telat? Mau ngarep dhewe gak oleh. Kula wau injing pun ngriki, Pak. Lah nyapa? Lah aku Sekolah. tekan kene kok disiki. Lah nggih tasik tutup. Duh. Ya ora apa-apa dinteni sik nganti Pak Gurune. Ya Pak itu hanya alibi aja. biar Push up 3 sampai- kali. Push up 3 kali betul Pak. Kedisiplinan harus diajarkan. Harus. Betul. Tiga Number kali. one, number one. 3 kali gak boleh Peng telu. Peng telu. gak boleh napas. Oh, tuh.
Murid itu Satu. Kowe push up apa gencut sepeda hotel kayak jane? Biasanya aku ngono. Push up. Dok prigel sama Iya, anak Pak duduk. Guru. Di sini. Pak. Di Baris. sini. Pelajaran hari ini adalah pelajaran matematika. Matematika. Siapa? Sudah bawa pelajarannya. 1 tambah 1 berapa? 2 Pak Guru. Pinter, luar biasa, ranking 1. Hore. Prigel, ya. Terima kasih. 1 tambah 2 tambah 2. 4 Pak Guru. Aduh pintere Pak Makasih. Dodok, aduh nak Dodok yo. Ranking 2. 2 tambah 2 lo ranking 2. Iki sekolah khusus tak goblok-goblok lah. Lah mbok bedheki atusan aku. Iki sing telat mau iki. Nggih, Pak. 2 tambah 2. Anu 4. Rong barok 2 tambah 2 kali 100 ditambah 1000 dikali 99. Piro? Gak iso. Gak iso. Ah, goblok. Kamu Goblok. bisa ya? Kamu bisa? Anu, Pinter. Makasih. 100 untuk Makasih, saya. Pak Guru. 100 push up 3 kali, tidak menggarap PR. Ayo. Push up 3 kali. Wah, iki metu kok sekolahan kene merengkel. Wis tok. Murid ki kudu apa? Tunduk karo guru. Tunduk karo guru. 1 kali kurang 1. Kesini lagi murid-muridku sayang, ya ampun, Iya, ya Pak Guru Akbar. ampun. Selain matematika kita harus belajar lagi tentang bahasa Jawa. Oke. Bahasa Jawa. Nggih, Pak Guru. Bahasa Jawa kromonya 1. Setunggal. Pinter Pinter ranking setunggal. 1. Lah caki mesti kalih, caki kalih mesti. Bar setunggal. Kali. Pinter ranking 2. 3. Bar 3. 3. Bar 3 rendeng. Sekawan. Bar 3 rendeng goblok push up. Push up. Bar 3 rendeng kok sekawan. Ayo. Leres Pak Guru. 1 2 3. Mangsa kuongko. Kok teko rendeng. Pelajaran selanjutnya adalah IPU, ilmu pengetahuan umum. Umum. Oke. Ayo, WC. Presiden Indonesia sekarang Bapak Prabowo. pinter ranking 1. Ranking 1. Makasih. Wakil Presiden. Wakil Presiden dalam Mas Gibran. Nah, pinter. Ranking Gubernur 2. Jawa Timur. Ketorong. Kofifah. Pinter Ram. Jodoh. Ayo. IPU, ilmu pengetahuan umum. Ilmu pengetahuan umum. Mas Gibran. Sopo sing kok Mas Gibran nih? 3 rendeng. Apa kok 3 rendeng? Engko nang teko kono. Ora. Saiki pertanyaane. Monggo. Pertanyaannya adalah sopo Mudin Arab Saudi. Push up 3 kali tidak menggarap PR. Ayo. Ayo. Wis kuwesel ya. Saya tak mencoba. Kamu tidak disiplin. Syukran. Syukran. Blok. Syukran ki artinya bahasa Arabnya terima kasih. Tapi kuwi mudin kono. Ora iso, salah. Salah. Pak Dodok bisa ya? Bisa. Mbak Prigel bisa ya? Bisa. Murid pinter kesayangan Pak Guru push up 3 kali ya. Matur nuwun Mas, mbok balesno aku mbok tinggal. Pak Lukman tulung, Pak. Lho iki ditangkap apa dijar? Kamu Nggih. gak terima? Mboten. Arep dadi apa? Guru Lah piye? ini namanya Dadi guru apa piye? guru no. Dadi guru angel lho. Walah bisa. Oke, aku nek ngono ganti murid. Murid. Oke, Oke. ayo kita murid. Siap. Dituruti wae kan. Ganti tak ajar push up. Suapane nek dalang push up. Rono. Kowe aja galak-galak ki dalang kondang kowe. Kowe Selamat malam. follower Selamat pagi murid-muridku. Murid yang pertama Prigel ya? Murid baru pindahan dari Kalimantan. Sini. Kalimantan nyakar kowe kuwi. Meneng ta. Prigel, sini. Dipanggil Pak Guru. Aku ke sana. Iya, ke sana. Sini. Hadap sana. Kamu lihat teman-teman kamu di sana. Itu teman-teman kamu tidak berprestasi. Ayo dilapor Komnas HAM. Weh, apa ya? Tindakan tidak senonoh terhadap siswa kowe. Lek kene lho ora piye-piye kok kowe. Apa Murid 2. Dodok, Pak. Pertanyaannya, Ya. siapa? Oh, boy. Aku, Pak. Tidak tahu. Tahu, Ah, Pak. Apa? Aku. Betul. Enak, Pak. Sini. Guru istimewa ki. Akbar. Apa? 1 tambah 1 2 berapa?
Gak ngerti push up. Lah 1 tambah 1 berapa 2 wis mbok jawab dhewe no. Oh, betul. Betul? Lah terus sing push up sapa? Saya. Iki jenenge ula marani pentung ya iki. Wes. Guru kira kok push up. Wes. Dirit-irit wes. Kira-kira jane BBM. Bawa Mbak Prigel. Ya, Mas. Iya, bawa. Ya. Bawa sih ngono lagi nembang karo dirungokne. Wis Ya. nek guru-gurunan arep nyentak kowe. Mboten. Ini wis dimutasi kabeh. Iki orek-orekan untuk Sekarisa ya. Leres nggih? Sekarisa. Betul. SMK PGRI 1 Nganjuk. Slendro, Mbah. Slendro Mbah, jan luar biasa. Coba bawa sih. Duh kok mengguk? Dadi murid. Muridnya mengguk. Murid pat kae. Sugeng dalu Sugeng dalu. Terus Dalu wong ayu. Sedayamu retlan guru Sugeng dalu sedaya murid lan guru. Nggih. Selamat malam para Selamat. guru, para murid dan guru. dan juga penonton semuanya Mas Akbar. Terus, Selamat malam Bu Okta. Sapa wi? Sapa wi? Sapa Bu Okta? Enggak tak doi. Lho. Tapi Bu kok Okta wis sapa? kok wis ngerti Bu Okta ki Lu kok. ngerti guru paling cantik di sini. Sing kang pundi piyane kang pundi? Gak ero aku. Itu enggak palit. Uteska Risa acarane HUT Sekarisa ya Mas, Ya. Disnatalis Sekarisa. Betul. Kanthi nanggap wayang kulit. Terus? Terus. Omong Wis ben. Terus. Sekarisa ke 45 tambah cahaya. Tepuk tangan untuk Mbak Prigel para sederek. Allahumma Amin. Pocong gini iki wae, Mbak. Iya Mas. Pocong. Pocong. Terus niki dibacotnya apa ya sing iramane Bacotke, slendro? Apa Mas? Sing Iki slendro kira-kira ono pamdutan ora? Mboten mardika mawon, nggo mukadimah pembukaan monggo apa? Bapak Lukman, panjenengan ngersake lelagon menapa Bapak Lukman? Bapak Lukman. Iki lho, Bapak Lukman ini masih di sini. Oh, masih no. menunggu kita di Nah, iya sini. no. Nyuwun sewu, aku tak salaman dhisik karo Pak Lukman. Bah, jan. Nyuwun sewu nggih. Ya Allah, Masya Allah, sugeng dalu Bapak Lukman. Iya, iya, Matur Lek. sembah Iya, nuwun. lebih mengedepankan adab Ibu yang Lukman. Nggih. Ora yo Sopan, golek-golek kuwi. Mas, Golek-golek tak kok golek-golek piye wong setore yo nyang kowe ngono lho. Lho lah ya. Duh, Akan ngumpuli Aduh, ini. isin aku, Mas. Napa? Piro? Kok isin napa? Isin aku. Alah kok isin tak anu piye kok. Ya Allah, isin aku. Alah gayane kok iso ngomong ngono kancane loro. Oh nggih, matur sembah nuwun Bapak Lukman, mugi-mugi rezekinipun lancar. Ya, Sehat Mbak. panjang yuswanipun nggih. Menika Bapak sinten? Bapak Marto. Oh nggih, matur sembah nuwun rawuhipun Ketua Yayasan Jawa Timur Mas Akbar. Oh nggih. Mbak Ya. Prigel, Nggih, biasanya sing kuatah niku bagian bendahara biasanya. iki bendaharane aku ra rok. Ning jeding. Nggih. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Menika Bapak sinten? Bapak Zainul Bendahara nggih. Oh boleh. Isin aku. Pokoke kudu bendara. Isin aku. Isin.
Iya. Ya Allah, isin aku, Mas. Isin nyapa? Isin ada tangannya. Ya Allah, Isin nyapa? seneng aku. Pak Komet nyapa? Iya, sorry, Mas. Isin Tak nyapa? tuk-tuk. Isin Anu kok ki lho. tangannya ngacong. Nggih, foto nggih. Oke. Siap. Wah iya. Wah, yo nyapa Mary kok Mary to. Kok Mary Nggih. ora jenenge wong liya. Menika tembangipun apa, Bapak? Heeh. Zainul Wis bebas, ayo. Anu, Oke, amo terima sesuai kasih. permintaan. Lintang Asmara. Oh, Oke, Lintang Asmara. dukun Asmara. Matur sembah nuwun nggih, lancar seginipun. Yo, Pak Dodok, saya Pak amit, Dodok. amit. Lintang Yo, Asmara. luwang kae bintang gede. Pak Toto. Oke, Amit, Lintang iya. Asmara ya. Niki lagi hidite suarane. Oh iya. Wes saya katisen. Oh, lah yo batinku katis kok ya doyan. Muridnya masuk angin. Wis ngono kuwi mbok jaga kesehatan. Golekno satpam loro lho paling gak. Satpam lur terus Iki anu ya, apa ki jenenge duet karo pacarku, Siapa? Mas Victor toh. Oke. Aku kangen padamu loh Mas ini, ayo kami ya. Victor yang mana ta? Ini. Wah, kowe ora ngerti Mas Dipa ta, piyayine gede dhuwur kuning resik kok atus yang Ayo. mangkane Brigol kok ngajak Lintang duet. Ya yo resik kadoan nek karo awakmu. Ateh ya tek. Parah. Heeh. Rambutnya benak kesek. Teman duet. Yo. Maju. Kowe tau ndelok film. Matt, kowe tau ndelok film Return of Condor Hyur. Lah pek nek wong duit tak mecah cilik apa delok. Kowe sangat duet karo aku. Oh gitu. Bijit. Wah, iya gantungan kunci gitu. Gantungan kunci Ayo, kudu. Mas. Kacere kuwe curu. Ayo Plas-plasi wong upomo. Manggah ya. Heeh. Lintang Asmara. Gila Dek. Ojo ngece iki suarane apik, suarane arum. Heeh. Dibuktikan. Yuk, Lintang Asmara, Mas Victor bersama Mbak Prigel. Yo. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Matur sembah nuwun Mas Victor. Luar biasa. Piye? Ajeje Mau mbok matur nuwun. remehne mau. Nggih, ngapunten. Suarane apik to. Ternyata wah luar biasa suaranya saya acungi jempol. Heeh. Pokoknya di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Betul, Sebenarnya betul. saya kurang ganteng tapi kelebihan saya Heeh. utang di mana-mana lebih. Jadi Utang kok bangga. makasih Adik ya. Iya. Terima kasih ya Mas Akbar. Ah, Ini Mbak tadi. Prigel duduk dulu nanti lagi. Oke, ya Ah. terima kasih. Matur nuwun. Di apa ki diselingi sinden lain. Sinden Tak lain. golekne jodoh. Mas Komet pasangan dhewe, Mas Dodok pasangan dhewe. Ah, ngoten lho. Mbak Wanda karo Mbak Sri pesek jumeneng bebarengan. Yuk, sepotono aja kaya ngapa. Celorot. Hey! Oke. Sugeng dalu diajeng. Nyun sewu Mas Akbar ku tak kenalan riyen. Kenalan. Nyun sewu pareng asma Mbak sinten? Sri. Sri sinten lengkape? Sri minggat. Mawon. Alah sampean golekno pasangan kok padha karo aku. Apa kuwi? Padha PSI. Heeh. Sing satu kuwi, pasanganmu sing satu kuwi. Sampean dereng kenal kula ta? Dereng. Perkenalkan nami asli kula nggih menika Michael, Mbak. Iya ganteng. Kados panjenengan Nggih. wong iki bagus. Sampean ra ngerti lengkape sapa ta? Michael sapa? Michael sinten? Michael loloten karet. Amin. Ora tapi tak jumo wis kenek. Oh iya. Satunya Pak Dodok. Heeh. Alhamdulillah. Selamat malam cantik. Nggih, selamat malam, Pak. Waduh kaya Pak iki Wis wis. jatuh. Kok Pak to Mbah? Lah pripun? Mas. Oh, Mas. Heeh. Nek kaya ngene iki celuken Bathara Guru. Sebetara guru. Kenalan. Namanya Bathara siapa Kolong. cantik? Nderek pitepangan nami kula Wanda. Wanda. Aslinya dari mana rumahnya? Dari Ngawi. Ngawi. Nggih. Boleh coba lihat tangannya kemana? Balik. Kok bau amis sih? Napa? Kok amis? I miss you. Iya.
miss you Apa too. iso kayak ngerayu kayak ngono apa iso? Iya. Pasanganmu kayak pasangannya dhewe-dhewe. Karo Sri Pesek. Kowe kadung tak anu DP ni kono. DP. Pasangan DP. Mungkin Mbak tak Wanda karo panjuri. Pak Dodok, karo Mas Dodok. Iki dhuwure dipadakno Mas, adewe ndek Iya, iya. dijujukno. Heeh. Iya toh? Iki dhuwur-dhuwur. Dek gitu. Manda, Dalam. sampean Ya, geser Mas. sini jangan Nggih. dekat situ. Itu kan keluarga Tayumen. Jangan ya nanti kamu Tayumen ketularan. niku napa? Itu kena hujan lama-lama terus berhenti terus kena kudis, kurap, gatal-gatal. Pokoknya Buduken. buduken. Budukan. Arep ngomong gudik kok. Angel. Malah ngaku. Ayo ndak iso ngerayu pura. Sayang. Iya sayang. Sayang. Sayang ya sayap. Lah kita kira sayang. Berbu-berbu bintang di langit. Beribu-ribu. Ya ya. Ribu. Beribu-ribu bintang di langit. Heeh. Cuman satu yang bercahaya. Yang Iya. mana? Mbok mendungi. Kok malah takon. Biar pantun pantun. Beribu-ribu wanita cantik. Iya. Cuma Dek Sri yang aku cinta. Oh ya Engko Allah romantis. awake dhewe anak-anak mesti kaya kucing nganggur ya. Kok iso? Pipine maju, irunge mendelok. Justru malah larang Mas nek didol larang. Ojo gelem kalah Mbak Wanda ro Mas Dodok. Dek Manda, Wanda. Wanda Manda. Dek Wanda, Aku Oke, Wandu. Mas Dodok. mohon maaf sayang. Memang cinta itu agak kopok. Jadi melihat itu tuh sebenarnya nggak jelas semua. Iya. Minum jamu dicampur jeruk nipis. Ah. Cakep. Dek Wanda, cuma kamu yang paling manis. I miss you. Miss you too. Ya Apa ampun. iso kayak apa Dek iso? Sri. Apa Pak Dodo? Pak Komet. Kok iso ngendhe bojone kancane lho. Penak lho. Iki iso. Kenalane karo iki. Iki ape lho? Kuwi ndek bojo kowe ora iso gonta-ganti wong akeh lho iki. Kok iso? Tak ganti aku Berarti lali, kono lali, kene lali. Kok aku melok. Ayo ayo dirayu Apa dirayu. sayang? Satu lagu buat kamu. Yo ya dinyanyekno. Pengapesanku iki, Pak. Pengapesan. Sri, Loh. kapan kowe bali? Gak ngerayu Mas kuwi. Lah ya aku takok tok. Iki jenenge bojomu apa mbok inggatno? Iki rung dadi bantahan nek karo aku. apa-apa. Satu lagu buat kamu. Lagi lho. Kira-kira. Ada Mas aku nyanyekno Mas. Bes. C, Mas. Oh, ijek C dah. C. Masa ijek ape nek anu kita. Anu. Nek anu ikuti nada saya ya. Iki kok gurine wae. Satu lagu untuk kamu. Angger Medion ngawe tak kowopruk dia. Sayang. Dalam Kowe ta. sayang. Hop. Kuncine anu sekti ta iki? Iya. Sekti Mas, sekti. Lanang gak pira Mas biasane. Lah kira. Kaya sengkuni. Sapi. Lho, sayang. Lah kowe kaya sapi. Sapi to. Ah modele kan kowe. Kok sapi to. Mas, wong ki aja ngino fisik. Aja, Pak. Cinta itu tak terbatas apapun. Lah nek Mbak Wanda tresno karo aku, mbok aku lemu, ireng, elek, iki terus seneng karo aku. Syukur. Terus kabeh piye? Ora Tapi gedak apa? Ora piye-piye cuma aku goleki alamatmu nok ndi ngono tak. Tapi bapak nih, Aku nomah malam pertama omahmu tak bong. Dendam. yang Merasa ngomong budek. lah. Aku tak cor mubeng, ora tak lawang. Ora tak lawang. Malah penak aku busuk-busuk. Lho, maksud tak tembok. Ayo. Sayang. Nadamu ki lho. Sawangan rembulan kain. Lero. Mari Kowe ngisruh kowe. Nadamu wis ape pas. Alah padune kupinge budek e. Kuwi njaluk Dicreng nada, sik, Mas. dicreng sik. Sapira Mas? Ngono. Sapira Mas? Nah, ngono. Sapi. Sayang kok sapi. Yuk. Rasane kudu nyerongkol kowe. Gak pas. Iya. Sayang. Sing kene. Sawangan rembulan kain. Sumunar nyawang aku ro kowe. Sayang. Yakin no wis ora suwe sesandingan aku jejero kowe awake padha gendenge sekti lah kowe kok ngrepone aku nyapa Ombak gede. ben
Kok nantang alam. Sekti ya, Mbak Wanda. Mbak Wanda. Mbak bisa ya, sekti. Iya, Sekti. Oh bisa profesional. Bisa tekoki penyanyi nih sih. Oh, tak bisi. Apa lestari? Iya, Lah, iya. Lestari. Nanti sektinya biar di Mbak Prigel. Oke. Oh iya. Lestari, Lestari. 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 Ben Lestario SMK PGRI 1. Nganjuk. Nganjuk. Amin. Tansah Ngreboga dados SMK pionir untuk SMK lain. Betul. Patuladen. Lestari coba kayak apa? Celarat. Ya.